Wis diulehke. Ayo yo. Tanda mata ya, Dik. Matur suwun berkah barokah nggih, Pak. Aduh. Ih, kayak boneka. Boneka caki. Yo. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wati. Timbang kanggur kula gelem ngancani. Tenan ya, Dik. Tenan lho. Tenan lho, Dik. Tebel. Wong ragan golek momongan. Iki konco napa Mbak Yu badhe pindahan. Jiwa kula rendam hanyaran ditinggal lunga. Kawan rondo kanggoku rapati penting. Ning Semarang Mas langsung bablas nang taksi jok sumelan latihan rondo dijamin seksi. Ya. Matur subhanu. Macam-macam sikat dewi lho. Yang punya bola.
Hei Nimas Nggih, Mas. perawan tenan Dek Tak buka apa piye? kelingan perawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong edanan jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyu resmon Pak Jamari bekso joget monggo tresnaku ora bakal alon tak enteni yen masih purun Dik monggo Pak Jamari
Pak Jemari. Pak Jemari sampun nggih lagune. Masyaallah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mas, aku kok ndredeg ya. Hey. Nyawang fotone rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan neng gedung amba kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni aja tegang to, Mas. Oh sing nonton wong adok. Hae sapa to ya? Tegang piye to? Aja aduh. Heeh. Kelingan rambut pirangke ora? Ya. Mari anu to, Jan. Nggih. Panyuwunku ing sliramu Cahayu lewat angin wancitaku aku titip salam kangen jroning ati yo oi duh ni Mas Cahayu dawuh Kang Mas Pilamang Sembah Kota Sari ya mung sira ingkang dadi mustikaning nala saben nyawang fotone rasa kangenku marang slirane biyen nate andum tresno bebarengan dek neng gedung amba saiki ado papane pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye dek kudu tak lakoni rombongan CSA dari Mbak Nopi. Oh, nggih. Mangga. Panyuwunku mreng sliramu. Isi ati
Nggih, Mas.